Iki lho yu lawahku dino iki pepes pindang kemangi bumbune dijamin nanti langu yu gurih pedes dadi siji. Carane gawe ulek sik bumbune bang brambang lombok kemiri jahe kunir dikek uyah terus diulek sampai lembut. Nek bumbune lembut iki wis dadi iki digongso. Nah iki kuncine bumbune ben gak langu yu. Iki digongso sampai mateng karo gongso iki tambahi gula saithik ambek kaldu bubuk. Kuncine gorenge kudu mateng. Nek wis mateng ini campurno iwak pindang sing wis dibuak rine disuwir-suwir ngene iki. Terus tambahi irisan tomat tak kei loro, terus tambahi kemangine. Terus diudek-udek sampai rata kabeh, sampai bumbune nyampur ben kenek bumbu kabeh. Dan nek wis ngene iki siap dibunteli nganggo godhong gedang. Cukup godhong gedange sing wis dilapi ya terus tumpuk loro ngene iki men gak gampang pecah. Bar ngono disani sekitar 3 sendok makan, terus digulung-gulung ngene, bar ngono disunduki kiwa tengene. Nah, sisa godhonge sini pucuk iki diirisi ngene yo ben ketok rapi dan iki hasilnya iki siap dikukus ning dandang sing wis dipanasno. Dikukus sedelo ae sekitar 15 menit. Bar ngono nek wis mateng iki siap dipanggang. Arep dipangan langsung yo kenek, tapi iki ape tak panggang ben tambah sedep dan rupane yo ayu. Aja lali diwolak-walik ben gak gosong. Nah, nek wis diwalik ngene iki jarno sisi walike mateng, bar ngene siap diangkat yo. Dan iki lo hasilnya iki yakin enak anti langu, rasane ku pedes, gurih, asine pas yo. Iki cocok digo mangan jangan bening bayem utawa jangan asem. Aja lali dirikuk yo. Selamat mencoba.